Hari ini kita akan menelusuri medan terekstrim, jalur antara Ngopaan sampai ke Makam Mongi, Desa Wonokarto, Kecamatan Ngadirojo, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur. Ini kilo cah suarane nganti kaya MotoGP. Pokoknya nek arep liwat dalan iki dibutuhkan nyali yang besar. Nek ora wani pilih balik. Jalure sempit banget, nanjak loh iki. Sebelah kiri iki gampeng, sebelah kanan jurang. Seru banget loh. Meskipun neng tanjakan dhuwur ngene, nek ketemu tonggo leren mandek sih. Salam atret nih sih. Alor sesuk rene neh. Aku nek sene kecamatan oleh wakil menang bae. Harus mundur dulu, geng. Tikungannya ndak bisa, geng. Lali pesnelnya rung maju. Isi mundur, awas. Rawani lah Lusian. Isi harus puter-puter dulu, geng. Cit. Ini kilo, geng, medannya, geng. Kalau geng jalannya mau geng sore geng. Yuk. Simpangan. Monggo. Iki rada lumayan ekstrim, bro, jalure, bro. Ngarep karek saiki, bro, jalure, bro, iki lho, bro. Lho, ngene iki piye to, bro? Nah, iki lho. Liwat dalan kaya ngene iki lho. Gak bahaya ta? Kayak lho, bro. Gawe nggih lho, bro. Gas banter, bro. Iya, antar, bro, munggah, bro, langsung nikung, bro. Gila orang banter. Ya ngono ya piye ngono. Gelem lagi? Cek, aku tak mudun aku. Mudun wong Ir. Iya sih. Kabutan. Ir. Gak kuat, bro. Masih. Gak kuat, bro. Cek. Ora kuat, Le.
jalure kaya ngono rek. Gak kuat rek mobilnya munggah. Sampai lu baune ngene iki. Dalane manja, ngempot. Kok enek sopire gak ahli wes. Bahaya tenan rek. Iki jan wedene kaya ngene lho. Cecek lo cah, dalane cah. Bekane. Selamat. Gak kuat lagi. Gak kuat nih, mandek sih. Tak mau dia. Kan kono. Mandek nih. Alah, Mak. Alah, langsir mandek nih. Teng gini sih. Oh, kalau ngene Pak Usep nih, Bang. Oh, alah. Oke. Betul. Pun kayak ngandap nih kau badhe minggah. Nggih. Matur suwun, monggo. Sik numpak neh rek. Kuat ora karekan iki nek ra kuat ya mudhun neh kok. Nek ra kuat mudhun neh. Bismillahirrahmanirrahim. Cabut lagi. Serok. Gasruk. Yo, tancap bro. Nah, tekan ngene Kang Sayidin. Suwung. Fahim. Monggo. Berkopas. Iyalah. Iki sik ambekan neh. Kuat ra iki? Kuat. Oh, sing ngenteni wong mau ya. Tancep lagi. Wis teko kutho cah iki. Alhamdulillah. Mobilnya keri kono lho cah. Waduh kayak ora iso munggah iki.
Iki terlalu jejek iki, guys. Negeri di atas awan. Iki ning makame bapak iki. Bapak niku kon dhuwur kono kae sian. Sik lumayan. Akhirnya wis nyampe ke makam. Wayahe berdoa untuk almarhum. Ini puncak gunung ja. Kayak ngene iki lho lokasine. Si antri ke bapakmu. Kalau kayak omahe. Sampai tekan kene.